wa aksin kama ahsanallahu ilaik. Monggo gawe bagus marang sepodo-podo kaya dene Gusti Allah gawe bagus nang sliramu. Nek kepengin diajeni ngajenono, pengen dimulyake mulyakno, aja kepengin mulya ning seneng ngelek-ngelek wong. Niki monggo, aku jane pengen rukun. Aku ngetrek-ngetrek aku bedino nyuwun sewu. Minyak wangi semakin dietrek-etrek semakin niki dirungokke niki. Mula rintangan biasa, Pak. Kurang pintere apa? Pujangga Sokalima Sang Bambang Kumbayana pendhita, ya Allah, mergo kena bujuk Harya Suman Sang Sengkuni. Endi jenenge Sengkuni? Nah, Harya Suman Haroya budal mangkat Suman racun. Sing diomongake ya Allah Gusti, saman rego samin lengo, lunyu kaya lengo. Sing penting rego wani pira, sing dintokno racun Kang. Sang mambu kunintut ndledek nek omong ambune mobal-mobal kok Kang. Wong provokator provokasi, muga-muga kiai ini ora teko udano, ambruk sisan ngono iki jajal. Wis ora udu ijen ndongake elek kok Kang. Astagfirullahal. Iki mbujuki Kang. Ora iso mati cah iki kok. Wingi wis tak idak-idak ning gone Karangawen. Lho iki metu meneh kok jajal. Ngantek kapan sing jenenge Sengkuni tukang provokator provokasi, ngantek kiamat ora bakal entek wong sing kaya ngene iki. Ora mung Duryudana durung ngapusi dana duit. Miliatan kok kan tel hapus sekarang niku. Ya Allah Gusti. Durung sasana durung ngapusi sasana panggonan ning ndi-ndi sine mung ngapus-apus tok. Ngapusi kuburan palsu, kiai palsu. Iki dibake wong palsu kok, Guys. Udengan palsu. Ketoke Krisna palsu jebul buta kok, Kang. Saiki jiwa Janaka mimba Manjaladara. Ya Allah, Krisna mimba supaya iso nyolong Jamus Kalimasada, nyolong tombak Kalawelang, payung tunggul naga Demak Kocar-kacir, gara-gara mimba Manjala buta, mimbane satriya mlebu ngamarta gonjing Kang. Merga napa Sengkuni Bambang Kumbayana dadi begawan dur? Nggih napa mboten? Sing ngerti wayang muni nggih, ora ngerti wayang teko muni nggih, ben ketok rame nek semene iki urip ana nyawane. Dijak manke kok meneng wae nggih mboten? Iki lho jenenge Bambang Kumbayana. Lah dalah iki lho wis kebek ilmune kok Kang. Telung lemari tapi engko foto tok iso maca. Gayane Quran ditambah-tambahi kok Kang. Ngarteni ora ngerti nahwu ora kenal alfiyah ngawur ora karuan. Astagfirullahaladzim. Sing penting penampilan guys. Iki lho Begawan Durna gaene durung ngapusi no cetha blaka suta iso ngrengsen jero kuburan iki iso merok kok jajal. Cakon kondhange kaloka Sang Begawan Durna gara-gara Sengkuni Sengki mambu kuni kentut Durna. Iya. Suwek yo ben wis badhe akeh ora apa-apa tuku neh. Aku hati-hati jenengan kok. Aku jane pengen rukun. Aku kono sapa? Aku sapa? Cah kene astagfirullahaladzim. Ora ana menungso iso ngasorno menungso bahane padha. Cower, Pak. Cower. Setetes air hina. Engko sik to, Guys. Adalah setetes air hina sing melodi meneng wae kok kaya telo ono nyawane kaos lobok kabeh jajal sing gering wonge apa kegedean kaose. La ilaha illallah. Mas Alim ngono ki ya. Ya Allah Gusti, susahmu bahagiaku. Ngono ki ya ono kok jajal. Ya Allah Gusti, ya Allah, astagfirullahal. Judul lagu kok werna-werna jajal.
niki nyun sewu cuwer kok Pak bahane padha ora ana menungso iso ngasorno menungso dene nek ana menungso ngasorno sira pangken dicetak dening Gusti Makawasa kanggo nguji coba supaya kowe arep munggah mulya urip niki masalah hadapi masalah selesai dari masalah jangan lari dari masalah tambah masalah pancen urip masalah nek ora kepengin masalah aja urip pancen urip masalah duwe anak masalah ra duwe anak duwe bojo ora duwe bojo dadi lurah ora dadi utang kuwi duit guys sugih masalah kere ujiane warna-warna kok lopane apik maratuane elek maratuane apik EP-ne elek EP-ne apik adine apik dulure elek tanggane elek iya apa ora kon apik kabeh ya ora iso to yo pancen kaya ngoten niku contone duit iki sing digawe bahane padha sing dadekno larang rega niku napa angka apa sebabnya 100.000 kok larang mergo napa angkane dawa 100.000 kok murah mergo napa angkane cendhek kok guys sithik-sithik nesu kok sithik tok ya cah sing akeh kadung suwe ya mono ya tak ndem panjenengan sallallahu alaihi Muhammad niki nyun sewu Pak ya Allah sallallahu alaihi Muhammad niki ujian kula panjenengan duit 100.000 kok larang mergo napa dawa pinemune dawa pikirane mbok ida-ida 100.000 mbok ida-ida ya tetep 100 duit 1.000 mbok uncal-uncalno ya tetep nggih napa mboten saiki umpama jenengan takon milih duit 100.000 kuyuan wedhus karo duit 1.000 disemprot minyak milih ndi kok malah wedhus iki lho duit 100.000 kuyuan wedhus karo duit 1.000 disemprot minyak milih pundi wedhus iya uya wedhus di gua ilang 100.000 tetep larang nggih napa mboten duit 1.000 mbok minyakno wangi kaya ngapa kan tukang parkir ngamuk kok matur nuwun bos iki 1.000 bos bekas orang senting kayak 2.000 matur nuwun Pak Haji 2.000 1.000 kok jajal ya Allah Gusti Pak barang ora enak nek rukun ngene iki iso enak kok sampean dhewean sumuk ngeten iki kelek ambungen mendem kowe ning bareng apek-apek niki kumpul pek sedep kok yo nggih napa mboten lho temenan barang ora enak tapi nek rukun iso penak kok contoh lombok dhewean panganan yo mensret kowe yo dhewean lho ya lombok tok gaber-gaber nek mbok nom ora sapiryo mbok tuwa yo pedes ora karuan kok jajal ngomong sithik la ilaha illallah nada niki besok jajal sallallahu Muhammad ya Allah Gusti brambang dhewean panganan mencret terus itu panganan mutah-mutah we uyah langsung pangan brodol usus ajinomoto piwo langsung bosok ora enak barang ora enak nak dhewean wadano cowek kon rukun lombok brambang moto terasi tambah uyah kei tomat sambel Raden nan inu tenan nggih mboten lu temenan kok nggih ibu bekakase wong lanang kuwi ora enak yo nek mbok go dolanan tok wis entik tok yo ora enak tok bekas kok koyo ngene anu balung sang acung buka bagi ora enak mbok dolanan kok lu temenan Pak bekakase wong wedok ki ora enak nek mbok iliri tok bekakas kok koyo ngene iki piye iki ora enak mbok iliri tok kok iki bekakas ora enak tapi nek mbok tokno rukun nan masuk rukun kok angel ora karuan pegel aku rasake masuk Pak oh masuk masuk penyakit hati lebih sulit cari obatnya terluka badan banyak obatnya mudah disembuhkannya terluka hati dibawa mati sulit obat dicari ya Allah besok kena daging ditambani lo iso garing ilat lati kena hati ngantek mati kok kalau yo dulurmu lara bangka yo ben astagfirullahaladzim ngono ki ya ana wong liya dulur ora
wong liya bodho diduren sak keluarga mara sedulur tunggal BOL jejel griya lho bodho ora mara kok ngono ki ana la ilaha illallah dadi banyu moh nyuwek dadi godhong moh nyiduk dadi banyu moh nyiduk dadi godhong moh astagfirullahaladzim perkara sepele kok dadi gawe tahlil bubar kok jenenge sapa Siti tak teko aku paling yo soto tahlil sing dipikir kok pakanan alah apa sing narik Siti paling yo soto lah bedane apa Siti karo soto bedane apa Siti kali soto nek soto kuwi mine putih yo suun iki lho miun iya ora yo nek soto mine putih lah iya soto ki lho yo nek soto mine putih nek mine Siti kita kok Kang Jupri kuwi kok riwuk ya Allah Gusti Masya Allah perkara sepele luwih apik nilai tinimbang diti raketang orang ngamplepi mbok ngomongi gawe seneng ati wong loro gendang mari ya Allah yo pirang-pirang dina raket iki jebul loro apa ngomong ala ngene iki tanggoku mari aja suwe-suwe ruas paket jang bali rombongan odong-odong 20.000-an dadi siji wamplep gedhi salamno karo wong loro langsung waras ngejak bali mergo bar diamplepi gedhi nilai wong loro wis ora ngamplepi ije ngomongi meden-medeni kok ya Allah yo loromu koyo ngene kok yo werna-werna ki komplikasi paling kowe sesuk mati yo wong edian nilai wong loro kok medeni wong ki lho aja kaya ngono waras Allahumma sakit hati obatnya membacalah Al-Quran di tengah malam sholat sembahyang kumpullah orang sholat berbawa salam puasa sudah zikir di tengah malam ki setengah ralas kowe wis kasel durung wis ngantuk durung kowe iri musikamu adalah kebahagiaanku Masya Allah Gusti dereng ngantuk gini iki ya Allah muga-muga waras amin Allahumma ulaika humus shadiqun wong-wong sing bener iki dina ora butuh wong pinter sing penting bener minterke wong bener gampang tinimbang benerke wong pinter ngejak tukaran nggih mboten mulai iki pengajian aja mung mbok anggap tanggapan beber ilmu iki dina kudu lucu loro wani saru telu iso lagu nek ora iso ngene iki ora pati payu khalaqallahu ta'ala ad-dunya lil ibrati la lil imarati nggih Gusti Allah ndadekno bumi donya saisi iki kanggo pralambita iktibar piweling dateng kita angen-angeno apa sing dicipta tanpa ora ana sing ora ana guna kabeh sing kacipta ana guna rungokno niki lamuk semono cilike iki lho iki ana gunane alah apa marke penyakit kolera malaria ya lamuk kuwi lamuk semono cilike lha kok ya ana ndase ana wetenge ana sikile ana cangkeme ana irunge ana matane lha kok ya iso meteng sepira bekakase lho iki pikiran Kang angen-angenen iki jajal aja mbok anggap ora ana gunane lho umpama donya niki lamuk ditarik ora ana donya ora ana langit donya ora ana lamuk umpama gara-gara cah iki iri kok iki cemburu ana bojone bareng cemburu sallallahu sayyidina Muhammad iki wak kok nyeselke cangkeme panganane we gelem mancang-mancang kok masak ya dhewe goreng dhewe wis mancing wis kok ireng rupane kok mung karing gorengake masak dhewe ya wah Gusti ya kira kesel dhewe kok ngene lempoh sumbah-umbah olah-olah hormati bocah jekon lumah kuwi jalan ya Allah Gusti bengi-bengi ngono ki lho ya Allah koyo prasmanan jarno ae meneng ora obah ora pola wis kono sakarepmu wis buka-buka dhewe
Sallallahu Muhammad. Tenang Rani, tenang guyon Ran. Ora guyon ora bayaran yo. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Masa wiyata ya. Oh kabeh mbut gawe ana wiyata barang ora ujug-ujug langsung. Kembali ke lab. Niki nyun sewu Pak, niki urusan belakang. Niki monggo pelan-pelan diangen-angen Pak. Astagfirullahaladzim. Umpama donya niki ditarik lamuk ora ana lamuk donya. Lah ya Allah, pirang-pirang wong do gegeran. Saiki umpama donya ora ana lamuk. Terus gawe apa pabrik baygon tutup. Tiga roda tutup, karyawan pirang-pirang PHK dora entuk bayaran, bojo tukaran lo njaluk pegatan gara-gara lamuk ilang Kang. Lho kandhani kok. Aja mbok anggap ya Allah. Walaqad karamna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum minat thayyibat. Hei manungsa nak Adam kuping murungokno. Daratan segara isine werna-werna tak cipta kanggo sira manungsa. Kowe iso selonjor, kowe iso sila, kowe linggih kursi ana sing mbok linggihi ning isor kuwi. Rungokno. Ya Allah, miring penak jengking monggo. Ora ana menungsa sing tak cipta sing luwih utama tinimbang makhluk liya sing paling mulya tinimbang menungsa ora ana. Kowe tak gawe mulya. Tukul rambut gon-gonan dadi lan apike. Umpama sawamu tukul rambut kabeh malah kaya kingkong kowe rungokke. Lho nggih napa mboten? Sampeyan delok to. Wong sok bagus ngene ayune kaya ngene ya Allah, tukul rambut gon-gonan tukule. Sawak tukul rambut kabeh wah kethek. Tukule gon-gonan. Kene tukul, kene ora. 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 Ono sing ora tau kena udan kena srengenge yo ora kena panas ora kena udan yo keteli ra karuan kok. Aku yo gumun kok jajal. Iki rambut tukul ning sirah ki nggo apa? Nggo nutupi nek utek iki ben ora cower dledek kena panas srengenge. Iki rambut nggo nutupi POLO polo iki lho. Lho saiki niki enten persatuan jenenge Perbakin, Persatuan Bathuk Kincolong. Brondol ndase entek rambute mikir lali dikire ya Allah gundul wacul gembelengan nyunggi wakul gembelengan wakul glempang segone dadi saratan wakul glempang segone dadi saratan oh pipa belulang kae warung kopi tambah jaiki buka sithik. Ya Allah Gusti sing dodol wonge ayu rondo. Aku le pecel ya Allah Gusti. Sallallahu Sayyidina Muhammad. Gundul bahasa Inggrisnya endas, bahasa Indonesiane kelapa. Kepala desa Pak Lurah salat ojo wegah Bang Mandor salat aja kendor Pak RW cok karepmu dhewe RT ra salat besok kecendase. Ora RT kene lho ya. Ya Allah Gusti gundul niku kepala desa, kepala rumah tangga, kepala BPD, DD, BP rungokke. Rukun antara BPD kompak koyo ngene iki jos katon ketinggalan. Masya Allah kae kok piyak-piyak ketinggalan kok biang ramene koyo ngono ketinggal rame besok rejaning jaman katelah katon sari dole. Nyolong ngombe degan Den ngene tak getak ngene ngombeku degan kapan? Nggo getak ngombe kuwi mau kok. Lho niki Masya Allah kompak. Seorang kepala ayo pacul kerja keras. Ayo piye desa iki dipaculi, digenahke, dibersihke. An-nadhafah minal iman. Al-Islam nadhif, Islam suci. Ayo bersih-bersih. Gotong royong, gugur gunung. Mengke
ana lagune ngadeg cah iki kok Allahumma sholli ala Muhammad niki monggo Pak ya Allah kompak gundul nyunggi wakul-wakul niku sego pakane rakyat disunggi nomor 1 dipikir dipisunggi aja mumut cengkiwe nggo sampingan sing penting iso nyaur utang lali kowe janji urung dadi bareng dadi degan glegekan iki nek aku tak kandhani ya Allah malah gundul kembelengan kok ya Allah iki gundul kembelengan wong gede karepe dhewe wong cilik diangkrek-angkrek wong melarat dicutat-cutat wong pikir diusir-usir wong miskin disen-isen wong kiri diece-ece wong bodoh digiro-giro ayo wis rame angger ramune ora bayaran kowe la ilaha illallah gundul-gundul pacul gembelengan nyunggi wakul gembelengan wakul nglimpang segone utah ning ratan nggih mboten sing mangan dudu menungso pitik kewan apa rakyatmu mbok anggap kewan 200.000 tampa 50.000 tampa 100.000 tampa wayah nyoblos lunga pitik katon sari kok mbok lawan entek duitmu iki gundul tukul rambut aman bathuk kosong ngono mikir kepenak tukul rambut kabeh kingkong apa tukule sithik tok dhuwur mata iki jenenge napa yo iki apa yo alis nggo nambahi nek udan ben ora kelem kebanjiran matamu ku lho yo ditambahi nganggo alis ben nek udan ora kelem kebanjiran lah kok alis mbok kerok mbok ganti spedol lincip kok jurit medura kae kena udan luntur persis segeran dong kok ya Allah Gusti sitip tukul rambut yo nggo milter ben ora kena debu liliben sitip kurang kandel tambah sitip palsu anti badai ngalah ketip-ketip ya Allah 3.000 lime sithik-sithik wae gen rada awet nek ilim kakean dibuka bar pangan yuk bukane yuk kekandelen lime cah iki kok ngoto kok ana putahe ana irenge jajal memutih kabeh terus piye moto ngene iki umpama dituku 3 miliar moto ini iki angsal napa mboten 3 miliar entuk ora montor tukokno moto 3 miliar tukokno motor Vario untuk pirang truk Vario salah ya Allah Gusti 3 sasi ganti oli mripatmu yah mono yah mirasa nganggo oli ketip-ketip gaya karepan kok iki napa mboten irung ana rambute nggo milter ben ora wohang-wahing mlebu-mlebu iki diketok yo gobres kok kangkang kuwi diketoki gen kencer ngono gobres rupane offset gitu kok bal-balan iki diketoki to Kang iki kanggo milter irung bolongane loro penak bisa balen bolongane loro jajal apa bolongan irung citok nyek umok bolongan irung citok bolongane nyek lah jujune kok loro lego umok bolongan irung nyek jujune kok loro lek ndokok ning ngisor jajal apa bolongan irung kake dhuwur grimis kebak irungmu ilat lu dikom yah mono yah mene kok ora medhok ya yo ya apa medhok ora ndledek tak dalah mbok ngomong ki sing ngangge waton aja waton ngomong kene ana kala menjing kene ana ati ana paru-paru ana jantung ana sing dawu yo usus pikiranmu ngisore wae kok kene kok pikirane usus yo ya Allah Gusti sallallahu Muhammad la ilaha illallah pikiran Pak iki kanggo pralampita kacipta kaya ngene iki kabeh donya ya Allah wa razaqnakum minat thayyibat kowe tak kaya rezeki sing suci ombenan werna-werna ana mereke iki ana kaki telu becak apa iki ana badak ya Allah degan campur jeruk tambah kopi tambah jahe mencret ya Allah Gusti sego aja njaluk iwak njaluk jangan njaluk sambel njaluk butuh tambah kerupuk tambah lalapan nggih napa mboten wedhus deloken lho mangan suket ning dalan gak sambel-sambelan gak kerupuk-kerupukan gak udut gak kopi umpama ora sembayang ora masalah wedhus menungso turun njaluk amben njaluk kasur njaluk bantal njaluk guling njaluk bojo kelon besti wedhus turun ning kandang gak selimut gak kasur gak bantal-bantalan umpama ora sembayang ora masalah wedhus lah dene nek ana menungso gelem mangan suket ning dalan turune ning kandang umpama ora sembayang ora masalah
Astagfirullahaladzim ya Allah. Khalaqallahu ta'ala al-umura li ta'abudi lali tanaumi. Allah ndadekno umur nggo ta'abud ibadah sing teratur ben makmur nganti besok ning jero kubur. Allahumma iki iya kana budu wa iya kanas inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Monggo Pak ya Allah Gusti Pak litanaum ora mung kanggo nikmat-nikmatan sesenengan gegojekan ya Allah. Rusak mung perkara telu, siji kakan omongan, loro kakan pakanan, telu kakan ngantuk. Ngaji esuk jare sibuk, ngaji bengi jare ngantuk. Ngene kono sing ndingkrok orang balik kok. Meneng lho dalah. Loro cah iki ngaji ngene kok jeng ngantuk iki lho. Engko nek turu tangi mangan, bar mangan ngomong. Bar ngomong kesel mangan, mangan turu entut mangan meneh. Ya Allah Gusti. Ibu ayo ngaji ning wong ngajian mirengke waosan Quran kanggo tombo janjani iman supaya ne uripe selamat aman. Ayo ngaji ning wong ngajian sholawate aja ketinggalan kanggo golek ing pitulungan syafaate Kanjeng Nabi Muhammad. Iyo ngaji, iyo ngaji, iyo ngaji ning Katon Sari muga-muga engko didongani. Iyo ngaji, iyo ngaji, iyo ngaji ning Katon Sari moga-moga kabeh murah rezeki. Amin. Murah rezeki. Amin. Murah rezeki. Amin. Murah rezeki. Amin. Murah rezeki. Ayo ngaji ning wong ngajian mirengke waosan Quran kanggo golek ing pitulungan supaya ne uripe slamet aman. Kowe kuwi emak jedor, emak jedor, emak jedor. Ini kok jeng ngantuk lara jenengan kowe kok. Ya Allah Gusti, Masya Allah. Nula. Ayo jalan. Ayo ndak aja. Lagi salon-alon iki ya pokoke. Wis anu wae, garingan. Nah. Di sahur manuk, wis sahur manuk. Garingan aja. Ayo, jeng, mangga jeng. Santriwan sing putri santriwati domangkat ngaji nulado ilmu agama kanthi piweling dalu menika ora agama kocar kacir ben urip iki ora kocar kacir ditulat ditut bureni apa sing dingendikakno manjing sanobari sing apik ditampa sing ala lungakno terusno nduk terusno tumrape wong tanah Jawa kali Jawane iki dina wis ora do Jawa. Unggah-ungguh tatra krama wis ora ana. Ya Allah, piweling tanah Jawa. Data Sawala dasare menungsa becik ora ana pengin diolo-olo, ora usah golek oleh wong liya. Seneng ati ndawana umur tansah wawas tandha yen ora saras. Data
Wah, wong-wong lara do ngarep-ngarep waras, wong-wong waras apa pengarep-arep mula lembah manah gawe kuncaraning pribadi. Andhap asor bakal diunggulno. Wong unggulno bakal diasorno. Kopat aku lepat wis kakean dosa. Ya Allah, senajan dosa kaya untuk segara gedhe Gunung Lirkadya, nek pancen tobaté nyata ora mbaleni dosa sing liwat kadaluwarsa rasa getun nelongso. Gedhe pangapura Gusti Maha Kawasa ijin nom-noman biyen rada edan tambah yuswana perubahan. Istighfar mbok waca, astagfirullah, zakarullah do dzikir nang Gusti Allah, syukur tambah makmur. Terusno nduk, terusno. Wong agung Gondowangi senang kali kagulane aja lali agamane salat lima waktu. Sapa ninggal subuh nurut cahya iman prapanang wajah bakal ilang. Ninggal subuhan mesti raup awajah niki ngamukan mergo ninggal subuhan. Cantik karena air wudhu lebih menarik daripada cantik karena lipstik. Itu kandhani kok. Tidak boleh kasbon, harus cash. Astagfirullah. Sopo ninggal duhuran? Sopo sing ninggal duhuran laisa fi rizki barokah, kowe ninggal duhuran barokah, rizki bakal ilang. Proyek bati pirang-pirang kowe ninggal duhuran, delalah disileh utang tangga dulurmu, duitmu ilang ora balik, ilang mergo napa ninggal duhuran. Sopo ninggal salat asar awak reso tegar, gampang lemesan, asam urat darah tinggi mergo napa salat asar setengah 6 punjul seprapat. Ngono ki yo ono. Sopo ninggal magrib ora bakal duweni anak sing iso diunduh wah-wahane. Wayah magrib wayah ngeceske cara HP anak Fatihah. Wayah magrib maca Fatihah nembus jero manah nur siri barokah Fatihah dadi anak genah soleh-solehah. Sopo ninggal salat Isya turumu ora jenak ngimpi ora enak doyak-oyak kuntilanak mergo kowe durung salat Isya. Terus nanduk terus iya Panambahan seno pati areng kudu eling sing eling sing peparing ben uripe ora montang manting. Terus nduk terus kepati amar suti. Ayo kanca bareng-bareng makan ngaji. Kita sami kudu bekti taat Gusti Ilahi ya ngaji setianan hamalan nafsu ngaji mas monggo ngaji ya padha ngaji mana dawuhe kiai ngaji ngaji. lambimu manut dawuhe kiai. Lambimu nek dikandhani kon manut kok angel ra karuan. Kesirah urang betul. Lanjut. Pinasu tapa prataunine blarati samberke ayo cedhak mring Gustine taat agamane tanam
jane sing duwe bojo nanging ae kudu loro. Gayamu ki lho iki kuat kowe iki. Ya Allah Gusti. Bekakas kok mung nguyah tok biasa. Sapa sing ora nikah ora rabi krana wedi kelaparan ngeleh makani bojo ora dianggep umate Kanjeng Nabi rono iki. Lha bekakas mung nguyah tok saiki goblok karepan kok. Radekno nuknan. Lanjut sing. Hamba pipa pabrik sing padha prihatin sing padha eling akhirat Arya nak tias mrengasa Tok ijo nguntal kadal. Sing wonge jomblo rasa jual mahal. Ya Allah Gusti. kretek dawa Wis rusak. lewat becak sesek lara lobok ra penak iki Sandal cepit ki lho Kang. Iki saiki lambene Kang ya Allah Gusti. Pakno 38 39 Wis daripada kowe kok sing angon saiki kok. Ben sak karepe. Ya Allah Gusti. Yo, nganggo jengleng. Oper. Kene kowe burung begitu kowe. Ono bojone kok menang ae lho. Ya boleh. Aku piye? Ayo dijenglenge. Jam 12 ki dalah. iki jaman wis Bareng naboe bareng. Kasar tak uncali wedang tah. Lanjut. Klontang ya, Gage Nurutati zaman wis rusak lali mring agama, lali mring agami. Nyinten monggo oper sisae. Dang sithik kedang kurik kedang raja sithik-sithik didum rata tambah menungso. Suduk sithik-sithik dang didumke nggo bayar tukang mancing. Semangat Rani ora usah wedi-wedi. Cedhak karo Mas Salim. Ya Allah. Diongkak barang kok. Lis diongkak. Kok gedeng aku? kaya letter S Syukur Bejane wong edan iki bejo wong sing eling nang pangeran syukur bakal subur makmur kufur bakal ajur. Lanjut.
gugur gunung le. Ya, ya. Gotong royong gugur gunung masih. Pasang geber kiai ini aman ngarep wis ora iso ngincer. Miki mati lho Miki. Mi keprak diuripke. Men kae suara apa? Ora kencer kene iki piye? Oh ya wis. Terlalu gantengan ora kencer kok, guys. Tes iki kok iki. Cek. Nah, satu juta. Iki mikir masuk. Iki lho rek ning nyucul dhewe iki lho. Iki lho iki piye rondo cilik kaya ngene iki. Iki lho iso mentu. Piye iki? Ya. Lanjut oper Lisa. Monggo. Nasroh. Monggo. Tulisane diwaca matamu. Samba pasang keber kiai ini aman ngarep wis ora iso ngincer aman nek sing ngene iki. Iki nek ra ditilaki iso mulih entek iki lho. Ya. Sapa iki? Maten. Nyinten, monggo nyinten. Saiki dilakoni
ora kencer. Susah, gek susah. Ngecat serompet ora kencer cah kuwi. Lah dalah. Sing bagan ketuk malah ngantuk. Kagakane cah iki. Ojleng iblis laknat padha gojekan titian para raja dewaku. Wah. Saya panas. Quran kawaca kelagar jero dada. Disapa? Panase kaya ngene. Kono-kono do seneng-seneng dangdutan ngundang papala. Palapa. Kene ngundang pengajian Quran diwaca panase kaya ngene. Jam 12 kelewat ora medun-medun bajingan. Bajingan bareng ngaji terus mangan. Yo, Werkudara. Kowe rukuk saben dina. Kowe nyabrang alas Palasara, kowe mbungkar Gunung Cakrawala. Yo. Kowe wirid aku ora iso mah. Ora iso mara kowe. Kowe mlebu masjid aku ora iso ndulet mergo kowe wirid. Kowe ndikir aku ora iso mampir, kowe maca Quran aku ora iso mangan. Janaka, kowe poso iki aduh kowe tapa brata. Kowe nuju jalan swarga. Leno pangendo. Ora kenceng jejagan Amarta. Tak colong jamus Kalimasada. Anakmu tak rekayasa. Gerang kaplok tuwa wayah Ramadan udut ubur-ubur ikan lele bengi sahur kowe le ning awan pasar Demak mlebu warung gedandul ketok sikile. Ora sida Werkudara kowe munggah mancik swarga nanging gak sida munggah swarga diseret anakmu sing do duraka ora poso kowe jegur neraka bangka Werkudara. Timbalan dawuh wonten napa sedaya glegelar sepapan ingkang kenaken ngalur ngatket jangga sembah bekti kula pupulun sesembahan kula bose ya sembah bekti musun tampa pangestu kula sun tampan muga dadi pariwara sajiwaraga kula kelekno kuping hubungan gobok mono paring minta nyadong dawuh kula ingkang sowan nggih timbalan dawuh sedaya timhani napa kula ingkang sowan nglumpuk buka lek matamu. Desa kaya ngene panase. Tahlilan, sholawatan, kunci swarga. Dilakokno. Panase ora karuan. Piye? Supaya gagar wigar tanpa karya aja ngantek pengajian ngenteni dongane Kiai konon bali siji-siji. Sopo sing bali ngaji urung didongane Kiai kuwi padha karo ngelongi rezeki. Konon bubar. Aja ngenteni donga mulya. Sing mulih dhisik tak dongano ning sing sikile keteko. Ayo tugasmu nggih katimbalan dawuh tugas kula napa golek tri kelangan bandeng pripun caranipun aja ngantek wong iki mancing pengajian sesuk iso kelingan subuhan. Oh nggih mangke mulih pengajian kula linggahi ndase kula lim alteko matane
Kula bondo sikile ajeng uyah kula sumpeli bekakase. Arep mangkat ning WC kula geblokake. Bagus. Kaget aku saking senengku. Kula tugas napa, Bos? Kula tugas napa? Kowe cah loro sakembaran. Masjid Katon Sari. Iki mau pengajian sini masjid. Wadra kamot nyewa lapangan. Masjid Kai Jogonen Lawang Kebutengan. Tugas kula. Engko nek ana wong subuh mlebu nyekel mik andan tekek gune tapuk cangkeme kae. Lowap lauk bengak-bengok orang enak ini wong kelon lowo bubar cangkeme. Siap, Bos. Kowe wani mlebu masjid nyekel mik. Tak suwek kabel mik tatapke lambe nyetrum ndret-ndret bongko kowe Bagus. Ana mik kok nyetrum lambe. mik sing awake. Son sing paling murah ngono kae. Iki nek son apik ngene iki laris. Yo la dalah. Pentungane son laris parak nggih ane malandawa Mas. Nungas ngula napa kandhani. Katon Sari aja ngundang kiai. Ngundang napa dangdut. Jogetan saweran lebih kotang usul-usul di sana. Ora entuk asbon. Dangdut nanti golekno biduan sing iso joget. Aja kaya biduane Kiai Deprok Lempoh ora iso obah. Biduan iki sing roke nyincing nek ngono joget karo mleding-mleding. Moto piar. Biduan udungan apa ngunduh tawon po. Ayo, pedang ora umpan unggal tumpak pelodangan colo obor. Kowe nyamplik Pandhawa padha karo nyidam terbelo. Piye? Protoli. Wong Pandhawa lancur anak-anake kae wis sanggeni krubuk jala gawa tengah wana. Aja ngantek sisa balung sak daginge. Pangan sak limpo uyup getih, gaglak limpo sampir bedhok. Ayo le.
Lae la ilaha il la ilaha il. Hei jono wonge apa ora iki? Iki nek ora tak tileki ku jebul mulih kabeh. Ojak dikir meneng bae kok. Ora ketok kok yu. Mun kesel napa dereng. Terus apa ndonga? Hei jono wonge aku linggih meneh. Lah kuwate nek ora tak tileki jebul kowe mulih. Ora ana kancane aku to, Begegek ugek begegek kuwi kenceng ugek kuwi polah kok saya kenceng tekek lorek ndase ireng ning sirah marake puyeng tang-teng ora gayeng senajan polahe kaya apa sing kenceng lek gondelan agama sak ndulita ya aja padha lali ndulit njuding ping 5 asyhadu alla ilaha il kasratu sedekah wong sing akeh sedekah kasratu tilawatil Quran wong sing akeh maca Quran wiridan syukur nang pangeran wong ki nek padha kumpul rukun daming rembug akhirat silaturahmi majinamadan lek kinilikan kumpul wong adol minyak iso melu mambu wangi kumpul wong karo tukang nguras WC melu mambu THI sedekah bumi kitab suci selawat nabi sing diucapno para kiai gondone wangi besok ketemu nang suwargi sedekah bumi ngeslot remi judi cong yang whisky senajan ra melu ndelok tok yai ndelalah ana grebek polisi katut kecrek mlebu bui ya apa ora Kang Pardi lho iki raketang kulungsu melu wudu Wah wis sanggeni sowan wa iya Antasena wa ndereke bose iki lho ana apa wa nggih wa Gatotkaca nyadong dawuh nggih wa Antaraja nyadong dawuh nggih alhamdulillah kula patek kaji pameling klitik tenggane grup lah kok buka sedaya sami rawuh ya ana apa wa sampean kok susah sampean kok sungkawa nangis ana apa wa ki wis elek kok nangis tambah elek wa ana apa wa Gus mboten susah pripun ngrasakake donya pun kados ngeten kula mbangun kayangan mboten kayangan Suralaya mboten kayangan embaning kayangane para dewa kayangan bating menungso ingkang kula bangun kelawan lalambaran ati suci lumantar kitab suci selawat nabi kok ya enten ki wala ingkang boten nrimo Krisna dumeh pujangga mungguku omongane Bathara Guru awit biyen Yahmana Yahmene dewan perwakilan aja mung enak-enak welenggahan sejagoan mung makili rakyat ning kowe lali apa tugasmu lha mikirke rakyat dewa kowe iri drengki aku ora kok arep bandingi ana ing kayangan Suralaya ning kayangan batine menungso kanthi kula bangun kula tata kanthi agama syahadat jamus kalima sada salat ping 5 wiridan tahajud kajat tengah bengi sunat-sunat qobliyah ba'da tahajud kajat Antasena antasura seneng nglakoni salat sunat Antaraja Antasura raja pangarep-arep ridho Gusti Makawasa Gatotkaca gondan besok jaa bakal teko kamulyan jati demeng nirmala ning enten mawon sing boten nrimo boten sing nrimo kewajiban dakwah dene manut Gus dene manut alhamdulillah ora manut terserah urusan hidayah kagone Gusti Allah mula sampean rasa dawa-dawa pengajian setengah siji cukup waginem bak ora mbak dene kurang marep ngundang ki ambak saset dases dan paturawa aja dawa-dawa kesuwen engko do mulih siji-siji lunga kowe ora dikonco nggih Gus kok ya ngoten nika wau enten buta sing ngajeng ngelim mata supaya ora tangi subuhan ana buta sing ora entuk ngundang pengajian kon golek biduang dangdutan nombe-nombenan lah dalah selagi aku jadi percaya aku dipercaya dadi wakil dadi ketua panitia wong nek pancen aku jadi percaya BPD lurah padha nganut
lanjut po besok bakal ono pengajian tak undang meneh kok lah dalah mboten kudah kula Gus kok malah tawa-tawa pengajian ampun leren pengajian tetep dilanjutkan mboten kedah kula Kiai sinten mawon monggo ning aja leren pengajian kowe wae po rame wong ana dangdutane barang kok pengajian kok ya ono wayangan ono dangdutan werna-werna seneng aku ya po sok taun sesuk tak undang meneh wae nggih muga-muga panjang umur berkah katon sari kae ya wis aku njaluk pamit rawi-rawi lantas malang-malang kutung dongakno munggah usah ngarep palanggatan ya wae aku tak nggulung gendera buta-buta takone balik nek buta kae ora gelem lunga kangosno piye ni yuk bengi iki bal-balan lapangan bal-balan apa ndas buta wah masuk tak tutke jangkamu baik siap wae ya wis wae jaluk donga pangesmu wae maneno buta buta mandeko rame iki kok. Wis sanggeni wis gawe gendera anyar. Seranganut banon-banonan. Gawe gendera anyar wah rame kae. Nek wis sanggeni kae mbongkar topenge buta, buta-buta konangan kabeh asline. Angger kae bocah wis muni ngalah, ngalih, ngamuk wah rame iki. Wah aku njaluk dongamu duga digawa aja lena ing pangendo ati-ati ngono ya ngono. Ning aja kaya ngono ya Gus. Wis krungu sing dingendikakno kala wau latat kulu jannata hatta tu'minu. Wala tu'minu hatta tahabu ora munggah swarga kejaba wong iman. Ora darani wong iman sing ora padha mahabbah seneng-seneng rukun damai. Rukun-rukun wae beres. Ning aku bakal genahke. Dene yen kono padha gelem dikenahake bakal tarangkul padha wae akhul Islam muslim padha muslime ya wis wae aku njaluk pamit tak ngawati adikku ni aku ning mburimu ni beset kulitmu buta gak kelak limut tendang baldasmu kados pundi wae adik kula kados ngoten nika bocah drugal kewarisan srogol-srogol kaya ngono Gus sing sabar ya Gus sampan ento-ento ora ngerti ora apa-apa sing struktural kedem-edem kemawon kersanipun kae gawe gendera anyar jenenge Jatmah dudu Jatman ning Jatmah wis ben kae gendera anyar ben do geger karepe dhewe delok Semar mesem wis ora samar nanging Gus munggah ndirgantara ampun lah ngantos offline HP duripake mbok menawi kang rayi kawilungan jenengan ingkang tanggung jawab ingpun andhekaken Raden Wisageni Antasena nggih nyuwun pangestu donga adiku di kados konten gegere donya ana sing ngrembug ijazah palsu ana sing ngrembug makom palsu ana sing ngrembug kabeh palsu dados napa niki wa duga digawa sampean sesetiban ngaonten ngandhap mengke menawi wonten napa-napa jenengan medal sak menika mikir nasib mboten usah mikir nasab nasapo kaya apa nek kelakuane ora nganggo gone lan agama cilaka elek cekeran bali anake wong gendengane wong tani desa anger ki gelem ngaji mondok bakal derajat mulya ngaji bakal aji rekoso bakal mulya tirakat munggah derajat gondeli kiai gondeli wong suci nggih nyuwun donga pangestu nggih kocap kacarita ring kesing kondo sampun setengah setunggal pas gak percaya jam ngetenono ambyak wadya pala para buta geger gember kaya ngono Raden Wisageni buta geni kawat candra dimukaya wisanggeni wasiun wadiun
wasiun jembar hoyon sugih jembarno jagat nyugeno donya akhirat kakrubut dening wong sing maksiat kajala kapingkut pirang-pirang butahane nggih njala sang wisanggeni Raden Antasena ningali Kang Rai kakrubut katine pirang-pirang wadya-bala putra tak rompal ramuk kaya bandeng lebon ora-ora numbuk ngidak mlethok bekakas butul deprapan bantara Raden Karotkaca ndirgantara piyak-piyak ningali Kang Rai kakrubut buta mancik pundak ceritane perang ngono lah gampangane kesel dah pokoknya ceritane perang ngono ya kamu kan ono buta-buta era kamu kan ono buta-buta terus perang karo Wisanggeni Wisanggeni perang Antasena ngamuk Karotkaca ngamuk Antasena anu butane kalah sing menang Wisanggeni sak BPD sak lurai masuk dole lah kok wis setengah siji metu rene le jaene le Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ya Allah setengah siji kok ya. Cedo padang. Raketal mundul-mundul ning batukan pripun iki dilanjut? Iya. Hae. Monggo truk metu lanjut kele. Jaene wis Wana poyang bayi ngatasanku Gang metu Gang. Wis alhamdulillah. Medun kes iki engko. Masuk. Ayo. Ayo Gang. Jae wana poyang bayi ya Kang Gareng. Terus ora kesang kelungsu-kelungsu melu udu pengajian kok ya werna-werna. Nek ora ngene iki ya ora laris iki piye ya. Lah iya ta, wis sing penting digenahake tenan kok, Truk. Mula cangkeme buta kae mau. Aja mung wong tuane wiridan ning anak ora kenal Quran. Wa rafa'u mubtada'an bil ibtida' kadakara mukhabarin bil mubtada'. Wah, gayamu ya. Gareng syabal Alfiyah barang gaya dalil lu ben kaya ngene iki ya lulusan madrasah Alfiyah ya molak-malik samae alah lambimu ki lho wa rafa'u mubtada'an bil ibtida' sing ngrafa'ake mubtada' ngambil makna ibtida' anak jenenge mubtada' kawitan sampean mulya ya saka anak amal walid mula sampean iki lho Pak iki sapa sing iso ndadekno rafa
sing munggahno derajat anak ki sapa ngambil maknawi tidak ngambil wong sing nglakoni maknawi bengi-bengi rahasia ilahi ibtidak kawitan rupane bapak bi bertanggung jawab A atas P pendidikan A anak ka keluarga I ibu ikutan B budi utama mula bapak kuwi sing tanggung jawab kaya kowe kuwi gong grang gaplok ngombe iki merek marak waras dina mendem ngeslot ora leren-leren ora ana gambar ngeslot kok iso sugih ora ana lho sapa sing ngarani ngeslot marake kere nyatane aku ngeslot mendina saiki di pekerjaan anyar kerja ning ndi golek botol nek rasokan cangkemmu gara-gara aku ngeslot wis-wis saiki di pekerjaan anyar piye ngrosok wis yang kuwi jenenge kere anak iki digenahke lho kere aku ngemis aku ora apa-apa rek sing penting anakku anakmu piye lho anakku sing nomor 1 ning gone Unisula Universitas Sultan Agung sing nomor 2 ning gone UGM Universitas Gajah Mada ning kono ya kuliah ya ora ya padha wae ngemis sangkemmu ki lho anak kok ngemis ki lho lah sing nggo bayar apa to rek duit ora gablek kok wiridan wis tak waca surat yo tak lakoni yo jeh kere ae Gusti Allah iki karepe piye sing ora tau sembayang malah duwite pirang-pirang aku salat mendina kok yo jeh kere nek ora gelem dadi Gusti Allah iki yo diwakilke cangkemmu tapuk sisan ngono ngomong Jawa ngono kuwi kualat koyo ngono kuwi lah iya to rek urip kok kaya ngene rek asane bansos ora entuk PKH ora uman no bantuan ora ana apa-apa nek gotong royong pajak yo tetep bayar wong nggersulo wae. Mbok rasa kaya ngono kuwi Gusti Allah ki sugih. Anakmu sekolah ora wis ora tak sekolahke. Goblok ya ben hidup goblok. Santemne leng gambleh iki lho. Wong anake goblok lah ya piye to nek gara-gara anakku sekolah. Malah aku entuk surat kepada layang tertanda kepala sekolah Bagong harap ke kantor mudhar aku nek. Napa? Gara-gara anakku sekolah ki malah roke gurune iki dibuka. Astagfirullahaladzim bolak-balik kacang ora ninggal lanjaran ana kacang sing ora manut lanjaran apa kacang atom syukur sabar Kang Gareng sabar piye to diomongi lambe gambleh wae kok awit kuno makuno mae urung ana aku urung ana wis peling gendeng aku ora apa-apa sementing anakku mulya pondokno ngajekno anak iki digenahke lho sing bayar apa reng anak pirang-pirang bodoh serasa cukur gundul kabeh dolan jak dolan nek Pak Dhewe 50.000 jak ngemis la ilaha illallah anakmu ora tau lho kowe ora iso ngitung ketara ora tau nyangoni ponakan kok lah anakmu kemrayah kaya ngono kok lho saiki anakku wis 7 lah wong anak kok 7 mbok melu pemerintah lek ngendika keluarga berencana nek kira-kira kaya musitik nyambut gaemu pira bayaran mbok yo kanut aturan anak loro telu cukup anak 7 kan ora ngelundas 7 ki cukup apa gelah meteng neh astagfirullahaladzim gumap bojomu kok ya meteng wae tegong aku dhewe gumong kok bojoku ki lho mbahmu tak unjali sempak kok ya meteng ya ora ngandel tuh wong junjali sempak kok meteng ya karo jerone gara-gara Bang Mekar karo mingkop lah dalah aja do kuyon karepmu dhewe to Le nolo Gareng Petruk Bagong wis jame wancine ndonga Le
kula gareng kula mau Petruk dalem mau Bagong bapake bendara wis padha nglumpuk aturaken sembah beti kula pupulun sembahan kula Raden iya Kakang Semar aku matur nuwun sampan naukuti apa sing dadi panyuwunku lapangan tak sediakno kantor kanggo rapat tak siapake wong sing arep rabi ranti panggonan tak silai ora duwe dhuwit yo tak utangi sae lurah kaya ngene apike wah jame wis kelewat 5:10 aja kakean omong tek wektune lek ndang donga awit mau pasemon iya Kakang Semar donganono ya Kakang Semar iki jame wis entek wis ngono ae kesuwen pokoke iki wak lurahe iki BPPDD karo panitiane iki Mbah Mudin sak rombongan iki rombong aku ngono lah ndonga ngono kowe kesel dah pokoke iki Katon Sari iki Wanawasa oke baik amin ya Allah amin Astaghfirullahaladzim, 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 astaghfirullahaladzim. Innallaha ghafurur rahim. Dosa sembrono pepeko nyon ngapura nyon sudo pengajian dalu menika namung gojekan nyon ngapura ya Allah. Nek panjenengan boten ngapura nyudo kapitunan kituna kita sedaya ya Allah. Gojekan mugi-mugi enten keberkahan wasilah Quran wasilah sholawatan. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq wa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. Wa ala alihi wasahbihi haqqa qadri wa muntada adim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad bil qulub tawaiha wa afiyatil abdan wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wasahbihi wasallim. Ya Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina salatan tunjina bi min jamil ahwali wal afat wa taqdilana bi jamil hajat wa tutahhiruna bi min jamil sayiat wa tarfa'una bi indaka ala darajat wa tuballighuna bi aqsal ghayat min jamil khairati fil hayati wa ba'da. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina wa limasyayikhina wa limuallimina. Allahumma iftah qulubana futukal arifin rabbiyatna ilman nafi'an wa amalan mutaqabbalan wa rizqan halalan wasi'an mubarakan thayyiban ya Allah. Aghithna ya Allah, aghithna ya Allah, aghithna ya biasal mustaghisin. Ya Allah maghfir lana dzunubana wa liwalidina wa limasyayikhina wa limuallimina. Allah taqulubana futukal rabbiyatna ilman nafi'an wa amalan taqabbalan wa rizqan halalan wasi'an barakan thayyiban. Allahumma rzuqna ziratal Makkah wal Madinah ma'asalamah anzil rahmah wal barakah bidal majlis wasilati sedekah ya Allah barakah ilmina barakah rizqina barakah umurina. Ya Allah hasil maqsidi Katon Sari Mbah Yai Haji Mahfud MH sedaya para tokoh masyarakat paringono sehat mikir rakyat masyarakat umat kompak kalawan para PBD lan perangkat sedaya kiai barokah ilmu barokah rezeki mulang dhateng para santri-santri kaparingono berkah ingkang hartawan urunan ingkang bantu pengajian tambah keberkahan rezeki gampang ingkang boten gadah katingal legono manah lenggah sareng-sareng jamaah istighosah tahlilan kalimat thayyibah dzikir muga-muga mustajabah anzil rahmah barokah murafaqah fil jannah istiqomah ya Allah. Allahumma ij'al auladana wa talamidana wa ahlana wa jama'atina min ahlil ilmi wal Qur'an wal iman wa islam bi ta'ati Rasulillah ya Allah. Salim qaryatina Katon Sari Demak ya Allah. Salim qaryatina Demak ya Allah. Salimna min afati dunya akhirah. Allahumma ij'al baldatina Indonesia ya Allah baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur ya Allah. Demak istimewa ya Allah kota wali berkahi sedaya ya Allah. Wasali Kanjeng Sunan Kalijaga Sultan Patah ya Allah. Yasir umurona fi umri din wa dunya wal akhirah. Allahumma yasir la tu'asirina dalika ala Allah yasir. Allahumma ya masal kulli asir yasir lana kull asir fa inna taysra asir alayka yasir. Allahumma ya man la yahtaju lil bayani wa tafsir wa tasna ilaika katsir ya nikmal maula wa nikman nasir ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Salimna min adabis sa'ir wa adkhilnal jannata ala sarir safaatil basir wa nadir bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah dalam bil imani wal islam istiqamah min al ibadah wa husnul khatimah. Akhir qauli la ilaha illallah Muhammadur rasulullah alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Lahumul Fatihah.